Murah. Murah rezekinipun. Nggih. Terus? Sampun. Wis. Sampun, Pak. Nggih omong kok angel iki apa njaluk dikerok apa piye to ilatmu, Nduk? Nggih, Pak. Pak Lurah, nggih. Pak Lurah. Nuwun sewu. Nyuwun sewu. Kula nderek Kula nderek ngadeg wonten mriki. ngadeg wonten mriki. Kula dongaaken Kula dongaaken Pak Lurah Pak Lurah pinaringan pinaringan ketabahan, kesabaran, kesabaran, kawicaksanan, kawicaksanan anggenipun momong warga masyarakat Dimong lan sedaya pinaringan hayu lan rahayu katentreman lahir batin. Ya. Amin. Kowe bocah iki kepruk njaluk kowe iso malah amin iki lho, terokno. Kedawan, Pak. Kedawan ya. Ngerti kedawan. Iya. Iki uga anu, Nduk, Umi, iki Pak Lu. Tanpa waton sing kebangetan iki kowe lho, Mak. Bangetan piye? Wong sinden sik mripate sik abang kon joget ora. Pancen ya keculek jagung kok, Doan. Iya, Dan panitiane luar biasa. Iya, Dimong. Ngersake lakon kok ya abote ora umum. Ya, nganti aku ket mau bengi nganti sak awan mau, Nduk. Nulis naskah iki nganti ora ana rampunge, lagi arep mangkat no Medion iki lagi rampung, tak print terus tak gawa rene. Iya, Lagi iki lho, mergo abote lakon wong mayang kok bukune semene akeh. Ayo. Ayo to. Banjaran Abiyasa. Banjaran Abiyasa ki wiwit saka ki wis lair Abiyasa. Iya, mesake ya, Mak. Mergo lair kudu ditinggal karo ibune. Dan seterusnya iki mengko fa insyaallah yen wektune cukup nganti tekan Abiyasa moksa. Weh, Abiyasa moksa. Wiwit lair nganti tekan ko laire turune Abiyasa ya kuwi si Destarata Pandhu, Yama Widura nganti tekan Bratayuda. Lah, engko terus Abiyasa moksa. Pirang lakon kuwi? Lek diitung enek 7 lakon, Nduk. Iya. 7 lakon. 7 lakon dadekne sewengi ning biayane mung sewengi. Ya, ning ora apa-apa. Tetep semangat mergo iki Agustus, Nduk. Iya. Wong ya warga masyarakat para panitia dipandhegani karo Pak Lurah Sujarwo SH. Nyatane ripalungguhani le cancut gemergut anggene ya kuwi semangat sing makantar-kantar nganakake adicara bersih desa utawa sisan gawe memperingati HUT RI yang ke-74. Iya, panitia semangate wae kaya ngono kok senimane ora semangat kuwi kleru. Tur iki ana bab sing beda karo padatan tumraping warga masyarakat Ndimong. Ya, mergo dalam rangka bersih desa lan ulang tahun RI iki dianakake ya kuwi awit gabungan kerjasama yang baik antarane Dusun Dimong karo Kopen diayomi karo Pak Lurah lan ugi para-para kasun becik kasun Dimong Pak Dedi Agus Apriyono, kasun saking Kopen menggih Bapak Siswanto dipun lindungi dening Ketua BPD LPKMD ripalungguhan iki perdana antarane Dimong Kopen nganakake wayang bareng-bareng. Itulah kehebatan Kopen dan Dimong. Tepuk tangan untuk Piyayi Dimong. Ya, pisanan iki ya, Mak. Wong sing jenenge gotong royong utawa bekerja sama ki tetep dadi lan apike, barang sing abot dadi enteng. Wah iya, mergo disangga bareng-bareng. Sing apik ya kaya ngene iki, aja ngenekne dhewe-dhewe, Dimong ngenekne wayangan dhewe, terus Kopen ngenekne dhewe, pol-pole engko sing ditanggap ya dalang sing ora larang, Nduk. Iya, lek gabung ngene iki dilumpukne kan cucuk. Iya, sing cucuk sapa? Aku iki lho. Iya, Iya, Mak, iya. Terima kasih apresiasi lan penghargaan
pakurmatan ingkang diparingake para warga masyarakat Ndimong lan Kopen anggene tresnanane karo awake dhewe. Yen Pak Lurah, Pak Sujarwo sarjana hukum mung kari ngamini mung nderek apa kang dadi aspirasine para warga masyarakat. Iya. Nyatane awake dhewe sing dipilih karo para warga. Mula gandeng awake dhewe ditresnani karo warga masyarakat ing Ndimong lan Kopen, awake dhewe wajib ngaturake panuwun ingkang tanpa upama. Iya, pancen bener kaya mangkono. Iya. Ning sok-sok ki aku malah lagi wingi bengi, Mak. Kuwi aku lagi jagongan ana tangga sing lagi lamaran kuwi ngrembug babakan adat tradisi ana sing kepareng mundhut presa jarane wong bersih dusun, wong sedekah bumi, wong rasulan, wong nganakake merti desa ki jane manfaate apa. Lah iki bab iki janjane perlu dicethake lho, Mak. Janjane enek gunane apa ora? Yen pancen bersih desa ki renek gunane diilangi wae. Lah ngene sik, Nduk, ngene. Yen manut saka panemuku manfaat utawa fungsi dari bersih desa kuwi ngantarane siji dadi srana wujud syukur marang purbane Gusti Allah jumbuh kelawan wedaring weda suci ingkang intisarine sok sapa menungsa gelem nyukuri kanikmatane Gusti Allah yekti bakal ditambah ing reh nikmate ngono. Angka loro kosok baline sapa sing ora gelem nyukuri kanikmatane Gusti ingkang nyipta jagat yekti bakal nampa pasiksan sing abot. Kuwi manfaate. Banjur manfaate sing angka loro ya kuwi kanggo srana ngrabuk marang kerukunan tumraping kabeh para warga becik saka Ndimong apa dene Kopen. Nggih ngrabuk kerukunan. Supaya luwih guyub lan rukun kompak lan nengenake gotong royong samat sinamat dan daya dinayan satemah bisa mimbui marang kasentosane bangsa ya kuwi kanthi gaman kerukunan lan panunggal. Ya, dene manfaat sing angka 3 ya kuwi dadi sarana panjurung tumraping kabeh para warga supaya darbi rasa tanggung jawab lan handarbene tumrap beciking desa lan apike kahanane Kopen lan uga Ndimong wekasan kahanane sarwa asri lan nyenengake. Ya, gelem ngiwakake kebutuhane pribadi nengenake keperluane bebrayan agung. Ngono. Manfaat bersih desa ingkang angka 4 ya kuwi mujudake dana rasa sedekah ora mung dadi panglipur warga masyarakat ing dusun kene wae nanging uga nyenengake warga sing sak njabane desa sing kepareng ngestreni rawuh becik mrisani wayang utawa bakulan ana njaba. Oh iya, kanthi kene nganakake wayang kabeh entuk rejeki lan entuk panglipur ya, Mak. Dene ingkang pungkasan manfaate bersih desa dadi sarana lestarine budaya tinggalane para sepuh sing nyatane dadi betenge nusa lan bangsa lan uga kanggo cagak marang jati diri utawa ciri khase wong sak Nuswantara. Mongko insyaallah dawuhe Pak Lurah Pak Jarwo nalika sore paring dawuh lamun to Gusti ngidini utawa paring panjurung lan uga mangestoni iki besok bakal dianakake rutin ya kuwi saben-saben bersih desa bergabung antarané Ndimong kelawan Kopen mesti gelar wayang gantung gong nglestarekake marang budaya Nuswantara. Ini menjadi bukti bahwa Ndimong lan Kopen adalah salah satu promotor kelestarian budaya Nusantara. Tepuk tangan untuk Ndimong dan Kopen. Ya ngono. Ya kahanane becike kaya ngono ya, Mak. Elok luar biasa. Tur ya Pak Lurah iki golek nggon iki jan adil sak adil-adile. Ya, tegese ya antara perbatasan Ndimong karo Kopen men kabeh para warga masyarakat iki ling estreni iki bisa marem ora ana sing dibedak-bedakake. Iya. Pancen kahanane kaya ngono kejaba Pak Lurah lan perangkat kabeh cantut gumregut ning dawuh sing ndak tampa pancen warga masyarakat Ndimong lan Kopen kabeh merasa peduli terhadap bersih desa ketitik kepareng iuran kepareng swadaya. Kaya ngono kuwi hebate, Nduk. Tur tanpa ana rasa sing dipeksa, anane mung ikhlas lan seneng anggene nganakake urunan utawa swadaya kuwi mau. Iya, mula didongakake wae, Nduk. Muga-muga ing Ndimong, ing Kopen diayomi dening Bapak Kepala Desa tansah manggihayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Kabeh para warga masyarakat murah sandang pangan lan pinaringan berkah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Pak Kades, Pak Kasun pinaringan amanah yang sangat kuat, mampu mengemban apa yang menjadi inspirasi warga masyarakat. Satemah kene dadi desa ingkang panjang kunjung gemaripah lo jinawi, kerto toto lan raharjo. Wargane pinaringan katentreman lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Allahumma amin. Ya. Karawitan mangesti darmaning kabudayan rahayu sing dicekak Madangkara. Ya, Dene waranggana ingkang sowan betan kula menika wonten Jiro Lupat Monem 7. Muga-muga warga masyarakat endi mongko pen pikantuk pitulungane Gusti Allah. Allahumma amin. 7 yen basa Indonesia 7. Muga-muga warga masyarakat kene kasembadan apa kang dadi tujuane. Amin. Lah kaya nek sing siji abang kae gawane Pak Lurah. Ya, dudu gawanku. Ya, Wah, abang kaya ngono ketok lek semangat. Jan kaya madu mangsa. Ya, elok tenan. Nggih mangke kula aturaken waranggana betan kula ingkang sowan jawi piyambak menika Mbak Tri Hastuti Retnawati. Iya, ngawi. Angka kalih saklajengipun menika Mbak Laras. Mbak Laras. Asli saking Wonogiri ning sampun hijrah wonten ning Surakarta. Iya, kalajengaken menika sapa iki? Ki anyar iki. Ya, nitik nun sewu nggih mripat sampean kaya Cina ning kok ireng. Nah iya. Sapa? Asmane sinten Mbak Diastem iki, Mbak? Nami kula Raras, Pak. Oh, Raras. Nggih. Lek nika Mbak Laras jenengan Raras. Nggih. Oh, nggih. Bedane Laras kalih Raras niku napa to? R niku lho. Oh iya, wong bodho ya ngerti nduk bedane ning R. Iya, daleme ndi daleme? Kula asli Pacitan, Pak. Pacitan. Nggih. Ya putrane Pak Nyoto. Nggih. Ya ampun, sampun sekolah kelas pinten sakniki? Kula kelas kalih SMK. SMKI. Nggih. Kelas kalih. Nggih. Teng Solo. Nggih. Elak. Kelas loro wis kendele kaya ngono. Ayo, ya kira-kira 5 tahun kasno piye? Meteng ketok. Aja ning ngudangi sing apik ora, sing apik ya tetep bisa menggendong gelar sarjana aja nggendong anak sik. Ya ngono kuwi. Ya semoga sok nganti kuliah ana isi Surakarta. Yen perlu ora mung S1, S2 ya. Amin, Pak. Magister seni dadi sampean kondur ning apa ki jenenge Pacitan ngono bisa membawa harumnya kota Pacitan. Iya, amin. Ora kok mulih malah oek aja. Ya kuwi apik ning wancine sing kurang pas. Ya, terima kasih Mbak Raras. Kalajengaken menika wis ora pangling yen piyayi Mediun. Ya, sinden gawan kotak. Sinden gawan kotak. Ya, mbuh dalange budal ijen utawa komplit lek sinden iki mesti melu. Ya, mergo kejaba sinden ya nyambi dadi Satpol PP-ne dalang. Ya, nganti enek wong wedok lirak-lirik ganti kentes ndase. Ya, Bu Sukesi Rahayu, magister seni. Dosene isi Surakarta. Ya, banjur nah iki waranggana domestik saka ing Mediun saking Bonsari. Mbak Uun Febriandari sarjana seni. Oh iya, iki waranggana sing mulai terkenal. Ora mulai biyen wis terkenal, Nduk. Iya, biyen ki nalika isih rung iso apa-apa ki ya melu awake dhewe, ning bareng wis pinter saiki wis nderekne dalang pirang-pirang. Iya, ning alhamdulillah gelem apa ki jenenge tegese eling karo awake dhewe watone panjenengane ora ana job, nderekne Pak Naryo bojone Surabaya, Pak Naryo. Ya, watone Pak Naryo nganggur, gapero ya prei, panjenengane kepareng gabung karo Madangkara. Oh iya, Mbak Uun, terima kasih nggih. Kalajengaken menika Mbak Anis Kusumaningrum sarjana seni. Iya, Kusumaningrum. Kusuma ki ya kembang, rum ki tegese wangi. Dadi wis mirip karo si Sayojana Gandhi utawa Setyawati utawa Dewi Loro Amis. Mbak Anis, Lah Mbak Anis wangi. Wangi kaya apa, ayu kaya apa, mesti enek sebagian sing amis ngono lho. Ayo, ngendi kuwi? Tak SMS ring ya. Iya. Nggih, le menik-menik kaya ngono. Luar biasa. Kalajengaken sing mepet karo awake dhewe iki genduk Umi. Cek. Umi Hafifah.
Ya, Saka Panaraga. Saka Panaraga, ya. Nggih. Ya, saiki Umi sik jumenenga, Slendra Sanga, Nduk, Umi. Nah, ganti suasana, ya. Kaya apa? Duduk, duduk. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Ya, alhamdulillah. Sehat ya, Bu? Alhamdulillah, Pak. Suaramu kok rada jero. Gerok, Pak. Gerok. Gerok. Sampeyan mimi es to? Mboten, Pak. Mam gorengan to? Mboten, Pak. Wajan ompreng. Mboten, Pak. Kok iso gerok sebabnya apa? Anu, Pak. Anu apa? Anu napa? Cuacane apa mergo sampean kekeselen apa piye? Keselen, Pak. Keselen? Nggih. Wong kesel kaya ngono ya gelem angkat nyinden lho, Nduk. Ngerti ning omah wae suntik lah ya wis to malan. Ngono. Mboten, Pak. Mboten piye? Mboten purun suntik. Lah ngapa ora gelem suntik? Lho, yen disuntik iki langsung obate mlebu nang awakmu ndang mari ngono lho. Mboten doyan. Mboten doyan. Suntik ora dipangan, dicubleske kok mboten doyan lho. Mboten gelem ta? Mboten, Pak. Oh iya, kesehatane dijaga ya, Nduk. Nggih, Pak. Heeh, yen wancine istirahat ya istirahat, wancine sinau ya sinau, wancine nyinden ya nyinden. Kuwi kudu kok atur dhewe jadwale, ngono. Nggih, Pak. Sing ngatur sampean dhewe. Nggih. Iya, saiki yo salam hormat karo para sesepuh adi sepuh karo Pak Lurah Sujarwo, Pak Kasun lan sedaya para panitia, sumrambahe para warga masyarakat sutresna budaya ingkang kepareng rawuh. Ndang, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Wong kene nyepelekke kene uluk salam le nyari malah. Lah ya mergo lucu kok. Heeh ngono kuwi. Ayo, terus Nduk, ayo lanjut. Kula Umi saking Ponorogo. Ngaturaken anu Minal aidin wal faizin ngono ta. pripun, Pak? Ngaturaken apa? Ngaturaken Sugeng bersih dusun sugeng bersih dusun lan ambal warsa lan ambal warsa NKRI yang pira? yang ke-74. Heeh, semoga. Nah, Semoga terus. Ayo terus. Semoga Desa Ndimong ngono wis, Dang. Desa Sandimong panjang umur, sehat selalu. Sing panjang umur iki wonge urut lah desane. Wis desane ya panjang umur, ora. Nggih, Pak. Warga masyarakat Ndimong panjang. Warga masyarakat Dimong. Heeh. Mugi-mugi Pinaringan hidayah. Iki napa? Apa? Hayam. Oh iya, Hayam tentrem. Heeh. Murah. Murah rezekinipun. Nggih. Terus? Sampun. Wis. Sampun, Pak. Nggih omong kok angel iki apa njaluk dikerok apa piye to ilatmu, Nduk? Nggih, Pak. Pak Lurah, nggih. Pak Lurah. Nuwun sewu. Nyuwun sewu. Kula nderek Kula nderek ngadeg wonten mriki. ngadeg wonten mriki. Kula dongaaken Kula dongaaken Pak Lurah Pak Lurah pinaringan ketabahan, kesabaran, kawicaksanan, anggenipun momong warga masyarakat Ndimong lan sedaya pinaringan hayu lan rahayu katentreman lahir batin. Yo. Amin. Kowe bocah iki dikepruk njaluke kowe iso malah amin iki lho, terokno. Kedawan, Pak. Kedawan ya. Ngerti kedawan. Iya.
Iki go anu Nduk, Umi, iki Pak Lurah sing wingi nembe wayangan. Sampeyan nderek ta ning Glonggong wingi? Glonggong. Heeh, angger duwe entek lali kowe pisan. Glonggong Balirejo wingi lho. Cakrane ngrat. Heeh. Nggih. Nderek to? Nderek. Panjenengane ugi kepareng rawuh. Nggih, matur nuwun. Sugeng rawuh Pak Lurah Glonggong mentang. Sugeng rawuh Pak Lurah Glonggong. Lan ugi Muspika, Lan ugi Muspika. Pak Camat, Pak Pak Camat. Kapolsek, Pak Kapolsek. dan Ramil Dan Ramil. ing wewengkon Ing wewengkon Madiun. Madiun. Sugeng Laras. Sugeng Laras. Saiki nembang. Nggih, Ya. Pak. Nah, saiki diwiwiti sing klasik. Lek apa kuwi jenenge sampean nembang podang kuninge piyayi kene wis apal, tur ya para YouTuber ya wis kulino. Saiki njajal dibuktekne karo para-para lamun tok Umi iki nembang klasik ya apik. Ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Heeh. Langgam ngimpi sak bawane. Nggih. Kuat. Nggih. Oke, ya. Insyaallah. Insyaallah. Nah, coba kaya apa? Men kuat, pengen kuat nembange. Pengen, Pak. Sukses apik. Pengen, Pak. Heeh, maos bismillah sik. Nggih, Pak. Ngedruk bumi ping 3. Nah. Ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Tengen. Nah. Telu ae aja diakehi. Wis bar kuwi terus bapa lunga tapa, ngono ta? Bapa lunga tapa. Simbok meteng tuwa. Simbok ditengi wong. Tak keprok kowe engko meteng tuwa kok iso ditengi wong ora. Simbok meteng tuwa. Heeh, mugi-mugi Mugi-mugi kula dados sinden ingkang utama. kula dados sinden ingkang utama. Guru ngono. Guru. Iya. Lah iya, heeh. Yo, pangkur ngimpi, Bu. Ya, coba. Nah, ya. Ngambara ing ngawang-ngawang hangelangot Nuneno bebasan tanpa tepi. gila ya. Neno. Yuk. Neno. Miber ngiteri jagat ngulanggara Ngulandara. ngulandara Iya. nglambara ngunggahi gunung Nonano. katungkul ngumbar gagasan Nano. satemah kinawa ngimpi. Nah, Nduk Umi, sampean sinden favoritmu sing kok anggap guru sinten? Bukesi, Pak. Bukesi. Nggih. Iki sing kok keri dhewe nggen pangkur ngimpi ki mau wis apik. Ning Nggih, pengen Pak. kan ora dicontoni Bukesi sing luwih apik neh. Nggih, Tegese Pak. perkara apik lan ora ki gumantung sing midhangetake ning ada kreasi baru. Nggih, Pak. Nah, ya Bukesi contoni. Ayo nggen sing kok keri dhewe.
Katene ya Om. Nggih, Pak. Pokoke lek iso nyuntuh buke siplek, aja kuwatir madhep rene. Yo, 100.000. Nggih, Pak. Lah aku arep bocah iki lomo. Yo. Nah. Ya buke sik, yo. Satemah kinawa ngimpi. Paham borong? Nggih, Pak. Sankas ya. Nggih. Disankas Bu Kesi, yo. Satemah kinawa ngimpi. Apik apa ora? Nggih, Pak. Lek apik terokno, lek ora apik aja kok terokke. Nggih, Pak. Apik mboten? Sae, Pak. Ah, sae. Sae napa awon? Sae, Pak. Sae napa awon? Sae. Nah, ndang dibudalne yo, ndang. Ayo. Yo, jajal, awas. Satemah kinawa ngimpi. Pripun, Pak? Pun padha dereng? Kalih Bu Kesi pun sami. Pancen bocah cerdas kok. Top. Krungu pisan langsung iso lho. Heeh. Yo terusno. Yo, ndang. Pak, Apa? lah niku, Apa? Pak. Jenengan nak pun janji kalih kula to, Pak. Janji apa? Kang 100. Kang 100. Kowe tak pateni 100 kok salah lha aku jedot no ngawut 100 to? Nggih, Ah Pak. iya ning bengi-bengi iki cah wedok nyekel dhuwit ra elok ngono. Nggih, Pak. Heeh. Nyoh mesake nangis nyoh. Ayo. Tukokne kalung ya aja nggih kalung tali gilani ngono kuwi Nggih, ya. Pak. Kalungmu pluntur nggih kalung ora. Lah iya. Tur bandule ora pas tengah, dipaske tengah bandule. Ben disyuting ki apik. Delok Pak. bandule apa kuwi? Oh, alah masalah relaksa malah gitu. Malah permen ora. Iya, sip. Ya, sak langgame bareng entuk dhuwit 100 terus pringis. Ya iya ta. Ya, Dek. Mangga.
biasa. Prestasi yang pernah diraih apa wae Nduk Umi? Juara setunggal lomba macopat tingkat kabupaten kelas kawan SD, Pak. Wah, kelas 4 wis juara awakmu. Nggih, Pak. Masyaallah, hebat Bu Kesi kelas 4 SD iki sik dolanan kae lho, wedi diunduk-unduk kaya gunung. Disikut wis dekok terus diuyuhi ngono kae lho. Sampeyan sik wis juara kelas 4 elok. Enek-enek apa ora? Juara apa nek? Anu, Pak. Juara setunggal lomba macopat tingkat kabupaten kelas tunggal SMP, Pak. Hebat. Masih ada lagi? Wonten, Pak. Apa nek? Juara setunggal lomba sindenan, Pak, wonten Blitar. Tingkat Umum. elok. Tepuk tangan untuk Umi Hafifah para penonton. Weh. Panjang ya bocah berprestasi. Enek neh apa? Balap karung apa neh? Sampun, Pak. Entek. Sampun. Oh iya, ditingkatke terus sinau terus ya, Nduk. Nggih, Pak. Men sampean tetep berprestasi, ngono ya. Nggih, Pak. Hebat, luar biasa. Dongakne dadi waranggana sing profesional. Nggih, Pak. Heeh, lek omong ora usah ngangge Pak ngopo to? Nggih. Nggih ngono tok lho. Nggih. Nggih, Pak. Wis ngerti wong sakmene lek aku bapakmu ngerti. Nggih. Itu ngangge Pak. Ngono ya, Nduk? Nggih. Ning elek kok nggih tok ya. Ayo apik Pak nggih, Pak. Ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Nah, panggah apik ngono, wis ben ngono wis. Ayo. Ya wis men. Ya, Nduk. Luar biasa, elok tenan, Nduk. Banjarana biasa, bener. Nah, iki ceritane lak Ripalungguhan iki kahanane jagat mlegining Wirata lagi gonjang-ganjing. Ya, mergo Ripalungguhan iki Dewi Durgandini nandhang ruga. Ya muga-muga enggal kondur lan bisa dadi srana mareme Sinuwun Prabu Basukeswara ya, Nduk. Ya. Toko sing rupa gumelun nanging biasa ngapeke Watalan aku adon kene iki, Nduk. Dening utamaning nata Peraputi Pawalaksana lire Peraputi mangkono walatala puji syukur kunjuk mring kemuraning Hyang Agung dene Ripalungguhan iki ingkang sekawit negara Wirata peteng dedet lelimengan nanging Ripalungguhan iki Prabu Basukeswara ngrumasake ngrangsake 1000 kamulyan mergo anakku wadon Bali ngambar gondo arum Durgandini. Inggih Kanjeng Rama Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Ya wis ndak tampa, Nduk, gawe bombonging rasa. Iki mau lara-larae kepiye?
Adimu Durgandana ndak perintah nyusul kowe kaya mbarengi kowe wis walaya jati temah mulya, malah wangi kaya ngono kuwi sariramu. Inggih. Awit wonten titahing Bathara ingkang paring pitulungan dumateng kula pun Durgandini. Nenggih Brahmana saking pertapan Saptawarga pun Resi Palasara. Awit saking kasok katresnan kula dumateng Resi Palasara, kula sampun bebrayan kaliyan panjenenganipun Rama. Malah sampun nurunaken wiji mijil jalu ingkang wayah pun abiyasa utawi Kresna Dipayana Kanjeng Rama. Dalah jagat dewa Bathara wayah Bathara jagat. Iya. Aku ora maido marang lelakonmu sing nyatane wis wineng kowe kakung lan jeneng sira wis kagungan putra. Ya mung ngono ya, Nduk. Negara Wirata nampa layang panglamar saka negara Ngastina. Ingkang den tapak astani dening Ratu Ngastina Prabu Sanentanu. Ingkang bakal ngayunake lawan jeneng sira Durgandini mula kang mangkono. Ndak kira kowe ora bakal sulap ngawekane marang lelakon iki. Sak mangsa-mangsa wong Ngastina rawuh rene Purbawasesa sak wutuhe ndak pasrahke marang kowe Durgandini. Anadya yutama ngambar arum ing kusuma palukon laguning lekas lukita linuding idung kaleme mawa limut kalamatan dening alam kanyut
Kawula nuwun sewu menawi mboten sisip pamawas kula ingkang kepareng rawuh wonten setinggil Binatarata negari Wirata menika sinuwun Prabu Ngastina nenggih Sang Prabu Sentanu. Kalilan kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk wonten ngarsa paduka sinuwun. Iya. Wis ndak tampa Yayi Prabu Basukeswara. Dene semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang nduk paringake marang Prabu Sentanu raliwat salam taklimku katur. Inggih Gurawawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, sampun kula tampi menika sinten? Inggih, kula putra Ngastina nami kula pun Dewabrata. Oh, Raden Dewabrata. Inggih kasinggihan. Lajeng keparingipun kados pundi kula cumadung dawuh. Dadi nyambung layang panglamar sing nate ndak aturake marang panjenenganmu magepokan. Gandeng ripalungguhan iki Prabu Sentanu dadi ratu ana Ngastina mongko ora kagungan tetimbangan. Tegese ora duwe garwa prameswari ingkang ndak kanthi ngelimbang rasa. Lah, Prabu Sentanu lan putraku ya kuwi Dewabrata wis nggolongake rasa, nyondongake batin lamun to bakal amboyongi putri Wirata sekaring kedaton ya kuwi Dewi Durgandini. Mula kang mangkono aku nyuwun katerangan kang gumathok bab panglamarku Durgandini ndak palakrama kira-kira dikeparengake apa ora. Agung kadimekaten saking negari Ngastina yektosipun waleh-waleh menapa. Menawi kula kemawon ing langit kelap katon kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu kawula nuwun sewu kalilan kula pun Durgandini nderek matur mbok menawi wonten sisiping ngatur kula diagung pangaksama paduka sinuwun Prabu Ngastina. Maragake matura piye wong ayu? Nggih nyuwun pangapunten. Palungguhan samangke Durgandini nampi pakurmatan ingkang agung ketitik ing atasipun namung wujudipun Durgandini badhe dipun palakrama sinengkakaken ing aluhur mongko dados garwa prameswari wonten ing negari Ngastina. Namung kemawon mestinipun saderengipun kula mangke sagah kapalakrama lak nggih kepareng to kula anggadhahi panyuwunan utawi pamutah sinuwun. Maragake kowe njaluk apa? Aja kok langka ginayuh menungsa sanadyan langka digayuh dening dewa waton jeneng sira ora mundhut mudune lintang lan rembulan mesti bakal ndak wujuti wong ayu. Namung setunggal ingkang dados panyuwun kula. Kula purun lan nderek kaboyong dhateng negari Ngastina mangka garwa prameswari paduka. Namung panyuwun kula benjang ingkang dados sesulih gumantinata wonten ing negari Ngastina sanes sinten-sinten tegesipun inggih anak saking Durgandini ingkang menang dados ratu. Montap lerek kinetap Tukayayah sinipi jojo bang mawing wengis Netra ngocak ngundala andir ing ayu rupamu ning nyatane mawa wisa bola bali ngendi nggon ngendi papan wong wadon ki ora ngerti karo bener lan agama ana donya sing dioyak mung derajat pangkat bondo donya
kowe duwe panjaluk besok sing calone dadi ratu ngenteni Prabu Sentanu ya kuwi anak tedhak turunmu dhewe. Kusik. Apa kira-kira ra melek mripatmu? Anakku lanang calon ratu Ngastina ya kuwi Dewabrata ya melu sowan ana Wirata. Cak-cakamu sing kaya ngono kuwi padha karo ngorak-arik ngrujit marang rasane Sentanu. Kula Kang Mangkun Durgandini tinimbang aku palakrama karo wong wadon sing mawa racun luwih becik aku urung rabi karo dedapuramu tinimbang iki mengko bakal dadi sarana rusaking keluarga ing negara Ngastina. Bola-bali wong wadon mamah kendali jalan utul. Dadak melu-melu kaya butine wong ceblek lalien kalengkane ngret nuwun sewu yektosipun ingkang anggadhahi krenjet lan musik amboyongi dumateng jengandika Dewi Durgandini wonten ing negari Ngastina menika kula pun Dewabrata menapa to dasaripun kados mekaten awit kula kangen kalian sih katresnan lan pangayomaning ibu wiwit kula cengir jabang bayi dening Kanjeng Ibu kanggo menika tinilar kondur makayangan pramila dinten samangking badhe minangkani pamundhutipun Dewi Durgandini mboten wonten sanes kejawi namung kula pun Dewabrata mila kula lega lila bincang mboten dados ratu wonten ing Ngastina putra saking Dewi Durgandini ingkang menang lenggah wonten ing dampar keprabon negari Ngastina. Nadyan kaya mangkon aku tetep ora bisa nampa Dewabrata. Kowe kandha lamun to kowe ora dadi ratu ora bakal ngacik-ngucik wewengkon negara Ngastina nanging tan wurunga iki mengko bakal dadi perkara kang gedhe. Mula Kang mangkono nadyan to kowe ora dadi ratu nanging aku moh leladi karo wong tuamu. Aku iso nggambarake kowe besok ya bakal urip bebrayan. Kowe mesti bakal duwe garwa lan duwe anak. Yen anakmu wis dewasa mesti nakokake warisan tinggalane bapake lan bae. Lamun to anakmu dewasa tan wurunga bakal dadi gendro. Bakal gawe kesruh tumrap kamuktene anakku sing lenggah dampar ana Ngastina ing besuke. Mula aku ora bisa nampa Dewabrata. Menawi jengandika taksih tidha-tidha dumateng atur kula Sang Dewi nuwun sewu. Kula mbenjang boten badhe anggadhahi tedhak turun. Lan kula boten gadah garwa. Tegese sineksen jagat saisinipun. Ripalungguhan samangke Dewabrata sepisan boten milik dadi ratu. Angka kalih badhe nglampahi wadat sajeke urip ora bakal gepok singgol karo wong wadon. Hei, Dewabrata kowe ngucap apa? Oh. Mendung ireng anggameng bledhek sesautan kaya anyamber kraton negari Wirata
hanekseni dumateng sumpah prasetyane Sang Dewa Brata. Jeleh-jeleh Sang Prabu Sentanu, aja ngono. Dewa Brata aku ora bisa nampa. Anakku wong bagus siji-sijine. Dewa Brata kuwi aja ngono ya, Ngger. Pedae apa bapakmu ngrasake marem lan kamulyan duwe bojo sing ayu rupane. Ning nyatane dadi dalan kasangsarane anak. Aja Dewa Brata. Jabelen sumpahmu ya nang kowe tetep calon ratu Ngastina bocah bagus. Nyuwun pangapunten Rama. Paduka menika Narendra Agung Binedara mestinipun angudang dumateng para putra-putranipun anetepi marang Bawa Leksana. Mongko ripalungguhan samangke Dewa Brata sampun sumpah jagat seksinipun tatit kilat pating jledher. Anggen kula badhe mboten milik kamukten negari Ngastina sarta nglampahi wadat. Menawi ngantos Kanjeng Rama mrintah dumateng Dewa Brata njabel dumateng sumpah kula. Ateges Kanjeng Rama njurung dumateng kula hanjok dumateng juranging kanistan. Rama, kula nglilakaken menapa kemawon yen perlu gesang kula kangge tombok kamulyanipun Kanjeng Rama sarta kawibawanipun negari Ngastina Rama. Aduh, Dewa Brata. Ing atase bocah wingi sore paran duwe alam pamikir sing kaya ngono apike ya. Aku rawani menggak yen nganti kowe nglincati janjimu bendu apa sing bakal ndok tampa ya. Pelakon adile mung disandang le. Minangka tandha tarima kasihe bapakmu marang kowe Dewa Brata. Ripalungguhan iki kowe ndak paringi aji swacanda marana. Sing tegese kadigdayan mau duwe daya luwih. Kowe ora bisa mati yen ora saka karepmu dhewe Dewa Brata. Kejaba kuwi kowe ndak wene tetenger Sang Bisma. Bisma tegese gegirisi. Nyuwun pangapunten. Menapa ing dados pamundhutipun Dewi Durgandini sedaya sampun kula aturaken. Bisma utawi Dewa Brata mboten milik dampar keprabon Ngastina angka kalih mboten gepok singgol kalian putri. Samangke kula gentos ingkang nagih janjinipun Dewi Durgandini. Monggo kula aturi netepi Bawa Leksana kula boyong dhateng Ngastina. Mongko dados ibu kula lan garwanipun Kanjeng Rama Sentani. Mati aku. Kurem dewang kara kingkin
ler manguswa kang payon denya ilang memanise anakku nduk Durgandini bapakmu iso nggambarake kaya ngapa ajuring atimu ning sing jenenge lakon ki adile mung disandang yen ki ora netepi marang Bawa Leksana sajeke urip bakal ilang kawibawanmu mula kang mangkono lakon iki pasrahno marang adile Kodra Durgandini. Sikra bala kang tumingal perang campuh samya magdali lir tatit wileting kodo ing ana wujute Brahmana nggendhong anak adate yen ana negara Ngastina yen ana wong nggendhong anak kuwi mesti ngemis njaluk welas yen kowe butuh dhuwit ngaranana bar kuwi kowe lunga saka papan iki kebangetan Prabu Sentanu anggenmu ngina marang pepadaning titah mara gagi sawangen iki Brahmana saka Satwarga Resi Palasara sing ndak gendhong iki anakku lanang abiyasa iki wis pirang-pirang dina nangis cenger-cenger budi ngayang-ayang goleki ibune. Ibune sapa? Durgandini ibune Ngayawara. Tembungmu Ngayawara. Jaman sing kaya ngene iki pancen akeh wong sing apus-apus nggunakake reka daya rekayasa kanggo srana antuk kamukten ngapusi marang wong liya. Aja ngawur ngawugawar sing ndak adepi Ratu Ngastina ora baen-baen.
aku ngaturake witing klapa salugune. Perkara Durgandini nduk daup aku ora bakal owel. Ning aku titip anake lanang. Gondring lak jejueng kandhane ketok-ketoke dadi 18 jarak perkara karo wong sakeluarga. Ampun Cinuwa. Yai Badranaya kowe sumingkira. Ratu Ngastina ke tak wenehane pasinaon. Mangke riyin Sang Resi, mangke riyin. Menawi ndika tasih nganggep dumateng atur kula damar mancung mangcupet dumugi semanten anggen ndika Bandayuda. Mangselehke rasamu mangkendhaleni kanetponmu. Niki mangke yen dika mboten gugu kula paribason mburu cengkelangan delek. Sampun mataun-taun sampeyan biyen prihatin yoga brata supados tedhak turunmu bisa dadi pengareping jagat pepetingane para umat. Lan dewa bakal ngabulake sarana pitukon sampeyan biyen kudu gedhekake lelabuhan kanthi cara nindakake tapa ngrame. Mongko gegayuwamu dereng paja-paja kaleksanan, lah kok sampeyan wis dedrek rebut bener njaluk menang ngoyak marme dhewe napa ngoten niku cak-cakane wong sing nglakoni tapa ngrame. Mangiklaske Durgandini men dikukup Ratu Ngastina. Prayoga sampeyan kondur dumateng pertapan Saptawarga. Anakmu abiyasa niku aja mangajari bengkerengan pasulayan lan Bandayuda. Anakmu niku calon penyambung sejarah mila sing setiti nastiti lan ngati-ati. Yen sampeyan pener le mulang wiyasa
tedak turunmu bakal netepi marang kekudangan. Ning yen sampeyan ora bener anggene nyontoni lan glowentah anak, wiwit niku bakal cabar gagar wigar pangimpenmu. Lumereke mangsa guming siring wektu. Dewi Durgandini wis kaboyong mangka dadi garwa prameswari ing negari Ngastina anjajari Sang Prabu Sentanu. Bebrayane Prabu Sentanu lan Durgandini peputra wujuding satriya kekalih ingkang nama Raden Citranggada lan Wicitrawirya. Nalika sayembara perang Kasipura, Dewa Brata ngasorake buta sakembaran nenggih Wahmuka lan Arimuka. Satemah Amboyong putri cacahe 3 nenggih Amba, Ambika lan Ambalika. Nalika semanten Dewi Amba lampus diri merga katresnane tinampik dening Sang Dewa Brata merga nglampahi wadat. Dene Dewi Ambika jinatu krama dening Raden Citranggada, Ambalika ginarwa dening Raden Wicitrawirya. Ucap kacarita sak sedane Prabu Sentanu. Sak sedane Prabu Sentanu ingkang winisuda dadi Ratu Ngastina nenggih Raden Citranggada. Nanging merga Prabu Citranggada semungah sesongaran adigang adigung adiguna nyina kelawan bangsane Gandharwa. Wasana Sang Citranggada pecah dening ratuning Gandharwa ingkang nama Gandharwaraja. Saksedane Prabu Citranggada banjur Wicitrawirya jumeneng ratu wonten ing negari Ngastina parandene nggene dadi ratu mung sak umur jagung. Prabu Wicitrawirya seda merga nandhang gerah. Ingkang mangkono Dewi Durgandini bingung bilung-lungan. Dampar keprabon Ngastina komplang. Tedak turun Durgandini wis entek. Goyang bayingan jerit sundul langit Sang Durgandini. Mira ingsun dedet jagate Dewi Durgandini ing kedhaton negari Ngastina sepi samun peksi-peksi sesautan ngenya ngoceh lamun ta karasa kaya hamemoyok babaring lelakon mangkono Sang Dewi kawis tinggal ngalumpruk
peteng guayane anangis sesenggrukan dodo sesek kaya tan kiat ngampah wengi sing kahanan mangkono tanggap ing sasmita nenggih Raden Dewabrata sigra repepeh sowan Manguswapada song panglipur mring sang ibu kang lagya nandhang wigena wadananira layu kumok ucam rahnyo maratani Ibu tutur Gandini. Iya. Menawi Kanjeng Ibu tansah netesaken waspa. Arga Ngastina sing gelem Kanjeng Ibu nyuwun pangapunten. Mboten kok nama kula mbadal dawuh mestinipun paduka sampun prisa jagat saisinipun sampun nekseni. Bilih Dewabrata sampun sumpah kula sampun prasetya mboten badhe ngancik lan ngucik dampar Ngastina ibala ing jagat lan bebendu menapa ingkang kula sandhang menawi kula lincat ing janji Ibu yen pancen sliramu ora saguh dadi ratu pun Ibu isih duwe cara tumrap lestarine negara Ngastina lan ndak pundhut Dewabrata gelem nyarirani sak sedane adimu Citranggoda lan Wicitrawirya dina iki Ambika lan Ambalika dadi wulanjar utawa dadi warandha mula supaya ora darah Ngastina ndak pundhut kanthi banget jatuh kramanen Ambika lan Ambalika besok lamun ta putri loro mau mbobot ya bocah ingkang dilairake mau sing nerusake dampar keprabon Ngastina Dewabrata Rili sarda pawana teng ranu resing karsaning sun
dening kanyut manis piring nyira Gusti duh Kanjeng Ibu jimat kamulyan kula nalika kula nglamar paduka supados kersa jinatu krama dening ingkang Kanjeng Rama Runggun Dewa Brata menika sampun prasapa sepisan boten badhe dados ratu angka kalih kula sumpah badhe wadat boten gepok singgol kalian wanita mila saking menika menawi ngantos kula jatuh krami Yayi Ambika lan Ambalika sami kemawon Dewa Brata nrajang dumateng sumpah kula piyambak urip mojo mung mikolehake diri pribadi Dewa Brata kowe kudu eling Dewa Brata uga duwe tanggung jawab tumrap lestarining Ngastina gesang kula sakwetahipun badhe kula sramakaken tumrap jejeking adil lan bebener kula saguh putung dados bebalang remuk minangka sawur tumrap kajayaning Ngastina dina iki Ngastina ora mbutuhake kasantosan lan kaprawiran nanging negara iki mbutuhke pangorbanan Badarna anggen mung nglakoni wadat palakramanen Ambika Ambalika Ngastina badhe asor lan nista menawi wonten sentana ingkang lincat ing janji Ibu yen pancen kowe serang gugu karo gunemane ibumu ora ana bedae aku ana negara Ngastina mbuh dadine negara iki yen wis Dewa Brata ora kena tak gluwenthah aku tak momong anakku abiyasa ing satwarga Ibu kinten kula namung Yayi Abiyasa ingkang kuwawi ambirat dumateng lelampahan menika prayogi Yayi Abiyasa ripalungguhan samangke dipun timbali mring Ngastina supados anjatu krami Ambika lan Ambalika syukur bagi sewu jumurung menawi Yayi Abiyasa kersa jumeneng Narendra wonten ing negari Ngastina upami mboten Yayi Abiyasa kedah malakrama Yayi Ambika lan Ambalika benjang wiji ingkang tinandur dening Yayi Abiyasa tumrap Ambika lan Ambalika ingkang badhe nglestantunaken keprabon negari Ngastina Kanjeng Ibu